kanca-kanca sedaya. Kula lan kelompok kula badhe ngenalaken diri rumiyin. Kelompok kula kepareng saking sawetara anggota inggih menika Kula Sari Ramadhani absen 13 sekawan. kula Surpa Ayu Ramadhani absen 13 gangsal. Kula Sela Ayu Lestari nomor absen 16. Ing kesempatan menika, kelompok kula badhe nyariosaken dongeng rakyat kanthi irah-irahan Lutung Kasarung. Mugi dongeng ingkang badhe kula aturaken saged maringi piwulang lan saged dipunrungokaken kanthi sae dening kanca-kanca sedaya. Ing jaman biyen ana sawijining raja ing tanah Pasundan sing nduweni loro putri, yaiku Purbalarang lan adine Purbasari. Purbasari dikenal minangka putri sing ayu, alus adine lan disenengi dening rakyat. Nanging Purbalarang nduweni sifat iri lan dengki marang adine amarga Purbasari luwih disenengi lan dianggap luwih pantes dadi ratu. Amarga rasa iri kasebut, Purbalarang ngarancang rencana ala. Dheweke njaluk tulung marang dukun supaya menehi kutukan marang Purbasari. Sawise kena kutukan, awake Purbasari dadi kena penyakit kulit sing jijiki. Kanthi alasan kuwi, Purbalarang banjur ngusir Purbasari saka kraton lan meksa dheweke manggon ing alas. Nalika manggon ing alas, Purbasari urip kanthi sedih lan sepi. Nanging ing alas kuwi dheweke ketemu karo seekor lutung ireng sing jenenge Lutung Kasarung. Lutung kasebut dadi kanca sing setya lan tansah nulungi Purbasari golek pangan lan nglindungi dheweke saka bebaya. Kanthi kesaktiyane, Lutung Kasarung gawe telaga banyu sing resik lan apik ing tengah alas. Purbasari banjur adus ing telaga kasebut. Sakwise adus, penyakit kulit ing awake Purbasari ilang lan dheweke dadi ayu meneh kaya mbiyen. Sejatine, Lutung Kasarung dudu kewan biasa. Dheweke yaiku pangeran saka kayangan sing jenenge Burunindo sing lagi kena kutukan. Mula kudu urip dadi lutung. Ing sawiji wektu, Purbasari bali menyang kraton. Nalika kabeh wong ndeleng dheweke wis ayu maneh, Purbalarang ora bisa mbantah maneh. Pungkasane kebersihan lan kesabaran Purbasari menang. Lutung Kasarung banjur malih dadi pangeran Burunindo maneh. Purbasari lan pangeran Burunindo banjur nikah lan urip bebarengan kanthi tentrem lan bahagia. Purbasari uga dadi ratu sing adil lan disenengi rakyat. Mekaten dongeng Lutung Kasarung ingkang saged kula lan kelompok kula aturaken. Mugi dongeng menika saged maringi piwulang bilih kita kedah tansah sabar, tulus lan boten gadah sifat iri lan dengki dhateng tiyang sanes. Menawi wonten tembung ingkang kirang leres, kula lan kelompok kula nyuwun pangapunten.